Goleti wedhus muter-muter mana-mana lah, apa nggo korban. Jebule ning kene akeh nemen ya. Kon milih model apa bae. Aduh aduh, manis rasane, aduh. Aku iki wedhus kiloan, ora rega glombolan kaya ayam lehor bae ya kiloan. Wong sing gede endi sih? Kan takon kaya penganyam. Digoleti ka menungsa jebule kae nang kene ya. Digoleti nemen-nemen maring ngendi jebule nang kene. Tapi ya bisa aja goleti yang Bae lo, ini lagi pengen ngilang-ngilang kok. Kalung pan borong wedhus kan, ini kan kok korban. Iya, ceritane kepengin. Aja korban perasaan bae lo. Wong utane diguru nyaur kak. Pan tuku wedhus mbok korban, kayu gaya temon sampean. Wis sirup cangkeme. Pisan-pisan korban apa sih? Aja mikir utang bae, utang tuh lah wis pisau. Nomor siji utang disauri, pan tuku wedhus, mbok pan tuku sapi, mbok pan tuku wis apa bae terserah sampean. Endah nyongoli nama lo, yusi kok korban ya. Langkah-langkah hebat ah, bose borak meline korban. Gaya. Ya orang muni gaya, apa-apa nuru onar. Nyepang ilang sih. Oh, sing duwe digoleki temen-temen kok ketokroke ning kana ya. Wong pantakon regen, Kak. Bangun sampean digoleki jebule ning kene sih. Iya, niki nyong wis ngilang. Sing lakas sungune luwih gogol, luwih keren. Gudul berarti. Iya, tapi burung dikilo sih. Ya kiloan. Iya, kiloan. 110 kilone. Sak kilo 110. Ora li kurang. Oh, ana diskon lah. Kayak gue. Ini dapene pira? Nah, terserah. Kan urutan kecil itu. Kayak gue. Angger 50.000 pimen. Ya ora apa-apa, kita diskon. Ya wis ngonyong siji, engko bari ngilo. Tapi aja ngomong bukan ana batire nyong menek, nyong depe wedhus. Oh ditagih utang sih. Aja seru-seru banget utang ya. Ora tanggane lagi pada turu. Tanggane nyong Milih-milih wedhus ya, wedhus saya kayak gege-gege nemen. Tak muter-muter disit makan anak sing cocok. Aku golek yo kono apa sih? Nyong ki lagi pang takon wedhus. Ya pada banyak BKM iki muter-muter. Pan lur-lur bukan anak sing cocok. Meneng-meneng sampean pan korban ya juta apa ora? Nyong ki wis ngilang-ngilang, wis naksir siji, lemu, gege, gede. Terus pan depe 50.000. Emang oleh? Oleh wis takon omah. Kita kecil itu. Tapi menang-menang sampean utangnya nang utang wis dibayar burung kok. Mbek utang malah korban. Yang penting bae oh, jangan ngomong aja. Minus bae lah yang sekali-kali pengen korban. Sing pengen tutup mulut teh. Emang kok bang ibu bapak? Ya usul ya apa cilok ya wis ya. Sampai pan mari kandang sebelah bukan ana sing cocok kok langsung pan tak gawa balik, pan tak timbang gawa balik. Kaya aku bawa duit. Aja takon Yutini kayak duit tok nang brankas. Wis, Wis mana? Ngilang-ngilang. Aduh aduh, sedep mambune. Kang Dawir, sampean lagi apa dongen? Lagi mocok, enak daripada orang kerja anak perintah. Bojone sampean tak kae teng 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 oh, pan tuku wedhus. Itu duit. Lho kan ya rupane samutasan apa? Jare pan lelang wedhus pang korban. Utangnya di pirang-pirang. Jare pengine apa ya? Terkenal apa keprimen lah jare ndak. Sis, aku wong pan badaji, ya kowe. Ora takon bojone ya. Lah kuwe iki sing diutang yo apa kudune nyaur ya. Aja gaya. Iya kaya Nyumpet kaya merempel lagi. Jengkele pun emang ditumungi sampean aja kerja bae. Ya mengko tanggung ayahe durung liren, mengko diomongin terus liren no. Ya kok sampean ngomong ya. Ya wes. Utange go nyaur dhisik aja gaya tuli. Iya, yo weten iya. Omonge. Temenan. Iya, iya. Wah, sampe tak gebuk nyong. Ya wes, ya sabar sabar kene lagi kerja dhisik. Ya wis tak balik ya. Ya wes ya. Kate. Berarti ngomongane yo itu bener iku nek kene lagi ngiling-ngiling wedhus. Kenapa dong iku? Wedhus iki kok korban. Ketemu kene, kene yang milih-milih. Lah utange ibu karo Yuwita wis jauhe gorong, sekolah kan korban wedhus. Tak ada utang bae lah. Sertisane dong ditambah kene sih, kuline korban. Oh, kalau utang itu diumat sahur, kalau utang sahur dia sama korban. Ini juga si siapa? Korban, itu boleh mocok-mocok. Yang lagi meneng-meneng, tapi baru tak bongkar. Oh, utangnya jadi saure, kok luwe mbok tuku wedhus ngono. Makanya gue jauh utangnya aja, pengen korban tulis sih. Itu kan korban. Ya, Terus utang utangnya. masalah utang tak belakangan, hitam baru utang kesulitan kayak Itu apa yo kene? Pak ya wis bojone sampean wis angel, angel. Wong ya kangelan. Aja bela yu hitam lo, itu nih. Kudu masalah biaya yo sing koyo kangen utang, kangen disauri sampean milih wedhus korban. Ya, kowe maning-maning ora kuatan, maning ora kuatan. Ya utangnya mengko korban. Ya regane pira regane? Sakilo, 110. Tapi ini milih siji, aku bakal dapet 100, ya 2 kilo. Itu ganteng-ganteng berarti yo. Ganteng, lembut, gede. Waduh, dari saya kaya ya. Ya wis arep apa wis sebenarnya kok diisi urusane kowe utang utangnya ya. Ya, Wes, Ya ta ora melu-melu wis pokoke bakal sampean wong perantara ya lo. wis kan burung nang omah. burung, rumahnya bangkai itu. Wis nak balik dhisik wes. Dewe dewek. Ya mana butuh dewek. Wes. Bukan ketemu hitamnya, jangan ada. Ya ya ya. Ya. Si kowe cek ele kotoran akaring aku. Bapakne dongin lagi apa sampean? Kayak lagi nyantai apa kayak lagi lamu dongen? Kayak nemen wong dutang be guru nyaur par korban. Jare ndak oli nama. Guru tenar ngono. Iya, siapa aku ora mumet. Kudune wong kaya kae. Angger utang aja dingain. Pan kelipan ora. Iya, iya. Sukanya duitnya disak ya. Nyung jengkel kayak nemen dugale. Iki ketemu ning ndi? Ketemu nang kandangan lagi anyang-anyangan wedhus, ileng-ileng. Menine nyopan korban, endoli nama, endah gaya. Pasar ya siko ya. Iya, pokoknya wis saiki cep. Ora pan utangi maning, nyong sungkan. Wis pokoknya moh. Cep habisan bae wis nyong ta ora. Ya. Wis pokoknya gawe waduk. Oh, jeblok. Sakarepe dewek sih aku ya. Wis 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 lah, ayo ayo pan liwet. Ya wes.